Alhamdulillahilladzi huwal ahad al-wahidus samad yahdi lirrasyad bi khairi khalqika safil ummami ya rabbana shalli alaihi salim wal ali gharikna bi bakhil wahda fi kullin halin taiman wa sya'ah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula kali panjenengan saat menika sak marine sholawatan bareng-bareng berkakasi bermesra dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring padang gumilange ati sing jaman biyen niku jaman kepetengan yaiku jahiliyah, saiki sampeyan dituntun dening Allah, saiki dadi padang lah padange ati kula kalih panjenengan mboten krana sapa-sapa. Iki ngono Gusti Allah ngersakno, yaiku mendatangkan menghadirkan yaiku Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberikan padangnya ati sampean sehingga saat menika kula kalih panjenengan nek mboten dikrentekno dening Gusti Allah saiki ngono sampean ora teko kene. Makane aja sampai sampean niku ngakoni ati sampean iki koyok-koyok sampean iki sing isuk budal dhewe. Paham? Sesungguhnya kebudalan sampean tumindake panjenengan lampah panjenengan ingkang saya menika ini adalah suatu anugerah dening Allah yaiku lillah billah. Makanya iku ngaji ayo secara kontinu istiqomah. Atine supaya cegah udar. Ini adalah akun kita. Jangan sampai terhiker dengan iblis. Password dengan zikrullah, istiqomah zikrullah di password sing temenan. Artinya di password itu ayo betul-betul disirikan, disengketno nek sampeyan niku wiritan zikir iku di selain Allah gak penting. Biarpun orang-orang berkomentar apa saja, yang penting sampeyan iku diridani Allah. Monggo kesaktianmu adalah kesabaranmu, kesabaranmu adalah kesaktianmu. Sabar ngalah, sabar ngallah, gak sabar ngalih. Innallaha ma'as-sabirin. Sak temene Allah iku manjing wonten wong-wong kang sabar. Sabar ngallah. Berarti sabar iku Gusti Allah manjing nong ati. Merasuk ke dalam roh. Menjadikan nuraniun ati. Yaiku cahaya neone ati. Kula nyuwun diwaosaken niki Mas Gianto nggih. Monggo saderengipun dipun waos kitab niki monggo kita tawasul yen mugi-mugi Gusti Allah paling ridho dhateng kita sedaya. Allahumma inni as'aluka istiqamata wa ikhlasa fi ibadati ya Allah. Bi bahri syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma khususan ila hadrati Nabiullah Khidir alaihi salam thumma khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani thumma khususan mu'allifatul kitab Syekh Imam Ibnu Athaillah Asyqandari thumma khususan hadiyatan hadha man ajazani syekhina wa mursyidina Gus Imam Mahmud ya Nabilah. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhasil utawi ikhlas iku fardu ing dalem saben amal krana ora manfaat amal ingkang tanpa ikhlas. Maka anggonana sira ing salah suwijine ikhlas ingkang telung perkara. Kapan sira ora nganggoni ing salah suwijine telung perkara, maka riya arane. Utawi riya iku haram ing dalem endi-endi amal krana ora sah amal kelawan riya. Weruh sira setuhune pangucap ira sejoning sun salat fardhu zuhur utawa liyane iku dudu niat balik, iku dudu niat balik iku pangucape ati utawa lisan. Lan setuhune hakikate niat iku tangine ati lan madhepe ati lan condonge ati maring perkara kang dhahir keduwe ati panjane. Padha uga bangsa donya utawa bangsa akhirat utawi asor-asore penaja iku arep ilang neraka lan awake wedi saking neraka lan kepengin maring swarga
lan nikmate swarga maka nalikane ilang kaya mengkono maka dadi sah arane niat tegese panejone. Utawi agung-agunge panejo iku arep nejo angagungaken ing Allah krana hak wong agung iku den bukteni lan den kawulani utawi ikhlase niat iku arep bersih panejane adoh saking panejo kang liyane Allah hingga swarga lan neraka aja gawe panejo. Maka kapan ora ikhlas maka musyrik arane. Lan aja rumangsa ikhlas lan aja rumangsa bisa gawe amal lan aja rumangsa bener ing dalem amal. Maka dadi niat kang sahih iku Allah wa billahi wa minallahi wa ilallah. Tegese kelawan krana perintah Allah lan manut ing Rasulullah lan saking fadhile Allah nejo ketemu maring Allah wallahu a'lam. Maka anuturaken sapa Syekh ing barang kang anulungi maring ikhlase niat kelawan pengantikane iki itfin wujudaka fi ardil khumul tegese pendemen awak ira ing dalem bumi sepi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Idfin wujudaka fil ardil khumul. Fi itu termasuk juga kalimat ma'a. Kan tetapi kalau sudah dikasih bi, kalau kalimat sambung atau kata sambung bi, itu mancing. Dibaleni idfin wujudaka bi ardil khumul. Pandemen awak sira ing dalam bumi penyamaran. Tanam jiwa kamu dalam-dalam ke dalam bumi di alam yang samar. Artinya tatkala kita ini berbuat yaitu kebajikan. Kalau kula mengumpamakan beribadahlah kamu seperti engkau melakukan maksiat. Opo anu niki. Jika engkau beribadah koyok-koyok dene ngelakoni maksiat, singkitno, pendemen, tanamlah, sembunyikanlah kebaikanmu, jangan engkau tampakkan. Ngekei wong duit 1 sae. Wis. Beramal nyaponi kate ngajiling serongi ngono dikowe ketok-ketokno. Iki termasuk iku mang mateni muraqabahe peningale maha basore Allah. Asa Sufyan pernah dikandani kali Abu Hasim Asyuri masalah tentang yaitu keikhlasan. Kuburlah wujudaka ing dalam wujud ira. Wujudmu kubur, tanam dalam bi ardil humul ing dalam bumi penyamaran. Bumi iku humul. Humul iku bumi. Artinya pendemen awak sira ing dalem sing jero sirikan sing dipadakno karo nok jero ning bumi. Aku tahu amal sing nanggone wong iko tapi nang ndi ya? Aku pernah beramal dengan seseorang itu, tapi memang pernah. Tapi wis gak ngreken nang ndi apa bentuke sing iku, Mang. Nggih, kaya dene sampeyan iki ngenak-ngenakno ngekek sesuatu, memberikan hadiah, surprise kepada saya pada saat ini. Mbok dadake tak kena uang. Iki lho rek. Ngono iku latine mbadodok e. Ngono jare ikhlas. Nek dikene aku lak bae tak gawe nang kali ngono ya. Bae ku mang tak gawe ngono lho. Ngarepe ngono. Tapi nek awak iku merasa di dirinya itu sudah menanam sudah dalam-dalam koyo ngekeki pernah memberikan tapi terbuang jauh-jauh pemikiran yang mana tadi itu nengeri di Pasik Tengara.
Wis tau ngekei sesuatu, nandur sesuatu dikei tenger. Iku jenenge gak nandur, gak ikhlas. Paham? Pernah beliau itu memberikan sumbangan yaitu apa? Menara yang ada di Langgar itu, di musola. Pertama ikhlas. Barang liwat menara kurek. Gak ngomong ambek wong-wong padahal begitu liwat oh dipasang ya. Loh, ngono iku lho. Termasuk gak ikhlas. Iso kira-kira iku mang wis tahu memberikan sesuatu akan tetapi di situ tadi itu tidak tampak. Bisa tak kira-kira? Bisa tak? Nah, malam ini mari kita bedah. Mari kita wedar. Mosok sampean niku katene ngising. Ate ngising. Ngising kula amal lah, ha? Ya amal nggih. Mosok sampean pada waktu sampean niku mengenciki WC sampean. Ngomong ini. WC kon tak encik ya, tak isingi. Tetrat. Kapok WC. Sampean pernah terus ngerasani sing sampean enciki iku pernah ta enggak? Mboten, ya wis beramalah engkau koyok dene wong ngising. Paham? Sampeyan pernah sampeyan ibadah koyok dene wong nguyuh. Beribadahlah engkau seperti kamu ingin pas kudu arep mangan. Koyok ngene iki Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wotong kula misale ngono iku mang. Endi segone cepet-cepet begitu ono iku mang sego lak langsung dicaplok ah. Nah, iki. Nanti sampean pada waktu Allahu Akbar sampean terus pikiran sampean niku ati sampean ngwaceng horni dening Allah. Waduh, aku koyo diceluk Gusti Allah. Kira Gusti Allah panggilan Allah itu. Pernah sampean horni pada saat itu. Ingin bermesra pada waktu ada kumandang azan itu. Ikhlas iku koyo dene ngono. Ikhlas iku koyo dene sampean rokokan koyo ngene iki mang ndekek rokok ndi rokok iki mang. Sik rokoke liyane mang ndi. Nggih. Lah ngene iki sampean rokokan terus mari ngono. Ana kanca sampean ngerokok ya biasa. Sing ngono njoko, sing ngono mangan, sing iku anu. Sampeyan tahu pikiran ngene. Wah, rokok dijokok sitok iki mang wis 3.500 iki marek njoko maneh 7.000 ngono. Pernah seperti itu sampeyan tuh? Pernah seperti itu. Lah iku gak ikhlas nemen iku. Rokok ae kok. Badokan rokok ae lho. Ngono lho. Lho, apa maneh amal sing gedhe? Lah nek sampean amal sing cilik ae rokok ae terus marun sampean wis mikiran 3.500. Nek wong kumang rokok njane cak toni njane gak tau duwe dhuwit. Dadi gak tau tuku rokok. Dadi nek njukuk rokok wis biasa koyo dene wis sapa iku mang ngono lho, paham nggih? Nah, iku lho. Lah nek sampean cek ngitung, lah nek iku mang terus aku rokokan cek situk kudu ping 3 bandino ngemas nang ngene ae terus ngene. Iku gak ikhlas, gak ikhlas. Tapi nek sampean iki ngono salah bawanter. Masalah Muhammad gak ikhlas ditutut-tututno wong Allah. Tak tahu nih ngomongin ngene salah maneh. Allah. Sampai Sufyan As-Tsauri mengatakan seandainya aku tidak berkenalan atau tidak dikandani dengan Hasyim As-Tsauri, aku tidak mengerti riya atau ikhlas yang rumit-rumit. Iki malah katane rumit ya. Tapi betul-betul manjing. Nek kira-kira ikhlas ngekek sesuatu lungguhana iku rek barang badokan lungguhan ae lho gampang. Tapi nek begitu sesuatu harta dan bandanya sesuatu badokane iku mang dicuwil titik diitung-itung. Lah iki padha karo wong sing iku mang mau ke WC tapi masih melihat klosetnya, masih menanyakan kloset kamu mau saya enci ya. Terus mari ngono
Tarawat, masa ngono? Gak mungkin sampean, mesti wis moro-moro logo tarawat. Lho, sampean iya malah koyo ngecot ngono gak iso ta sampean kira-kira, ha? Allah. Lah, yang namanya beramal idzfin wujudaka fil ardil khumul iku mendem iku. Bagaimana caranya kita itu mendem? Ya koyo dene sampean iki sembayang pada waktu kita ini sholat bareng-bareng jamaah nang masjid. Pernahkah panjenengan ingin mengatakan, wah wonge akeh pumpungan, aku cek sembahyang cek diwasno wong akeh rek, ngoten ta gak? Pernah apa itu tak? Pernah apa ndak? Kuatir salah. Muni gak ambek iya ngono lho, masyaallah. Ngaji bareng nggih. Pernah seperti itu? Nek jujur pernah iku mang ya saking keblajutir. Apa maneh sampean niku terus wiritan, tak kei amalan wiritan. Kok dina ngene kono gak arep wong blas ngene ngono. La ilallah. Sepurane iku lepas la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kananono aja lidah aku semedi. Masa ngono? Sing jenenge poso yang namanya idzfin ini walaupun kita dalam keramaian tapi sepi ono ing rame ning gawe. Iso tak kira-kira sampean iki walaupun banyak keramaian iki. Tapi ati sampean iku al-arifu kainun bainun. Jadi pendemen awak sira ing dalam bumi penyamaran iku kerendahan seperti dipadakno koyok dene bumi. Aifil kumul tegese ing dalam humul fahuwa utawi humul iku adamus suroti ora nang kuncoro iku terkenal utawa tenar asahwiru kang kauti yaitu koyok dini bumi nggih asahbihi iku sing bener asahbi iku dadi sifat adamu utawa adamu surati sing diwaca Mas Gianto mang atau asahbihu kang kanthi serupa atau sing dipadakno bil ardi itu kelawan yaiku bumi. Lah carane mendem wujud itu bagaimana caranya untuk mendem wujud kita itu? Wahdahmu wujudika utawi mendem utawa ngubur wujud ira fi ing dalam humul iku ala tata'atta yento ora mendem sapa sira ora nandangi asbab surati ing pira-pira sebabe tenar carane bi anta ridho kelawan yento mapakaken sapa sira iku mapakaken iku padha karo menempatkan diri nafsaka ing awak ira lil manasa iki pira-pira kedudukan wa ghairiha lan liyane kedudukan mimma bayane saking barang bihi kang iku dalem ma inti sarusit utawi gumelar iku utawa tersebar gumelare atau sebutan bagus wa in salakta mongko lamun suluk sapa sira ngambah sapa sira at-tariqah ing dalane wusul badha suratika ing dalem sakwise kuncara ira kuncara iku napa ketenaran wal wajibu mongko utawi kang wajib alaika ing atase sira iku at-tawadulu nomor 1 kudu andap asor wa alataro lin nafsika maqamat nomor 2 yento ora ningali sapa sira li nafsika maring awak ira ora ningali maqamat atau makoman ing siji makom ora rumangsa nuduhake derajat wala turo yento ora ningali sapa sira ma ing dalem antaka utawi sira iku fihi tetep ing dalem ma bayane minal manasibihi saking pira-pira ing kedudukan
wa gariha lan liyane manasyid ora ningali sayan ing sawiji-wijine azimun kang agung. Nomor 4 baltaro balik ningali sapa sira anal ghaira ing sak temene kebagusan iku fitarkihi ing dalem ninggalaken ma lakin latatrukhu tetapi ini ojo ninggalake sapa sira ing ma illa bi isyarati ustadzika kejaba kelawan isyarai guru ira au bi idnin ilahin utawa sebab izin utawa idhin utawi kang bangsane yaiku pangeran. Sumadzoroba lidzanika masalam taurih mongko kari-kari gawe sapa mau sonnet lidzanika maring mangkono-mangkono iku dzukira. Dzukira ing dalem mendem wujud ira ing dalem yaiku bumi penyamaran utawa bumi kehinaan kaya dene tuladhane bikoili kelawan dawuhe musonet fama utawi barang nabata yaiku kang bahil yaitu ma bayane minal habbi saking wiji mima saking barang lan yutupan kang ora mendem apa ma iku layatimu ora bisa sampurno apa nitajuhu utawa buai bal yakhruju balik metu sapa ma dhaifan khali dadi apes. Wong ikhlas iku kaya dene sing diomongno iki mah kaya dene salah sijine wiji. Wiji ngerti wiji benih pelok ngerti pelok. Pelok iki nek iki ditandur enak dipendam apa dijarno di atasnya bumi. Tanam. Nek gak ditandur nanggone jerone bumi, moko iku mang lamuno iku mang cukul. Oyote akarnya tidak bisa berkembang dan lemah. Lamuno cukul, nek cek ketok oyote, moko sing diomongno dalil iki pohonnya batangnya jadi kuning atau kurus dan duanya menjadi rontok. Alangkah indahnya filosofis ini. Jika engkau beramal diketok-ketokkan kepada orang lain, padha karo iku mang pelok sing kae cukul dicocok PT. Kait amal dutuno amale diketok-ketokkan. Wah, rupane nek nggone masjid mang gorong ana wong blas. Lah iki ana semen iku mang kabeh 5. Aja dhisik le, engko ae ketokane panitiane sing gorong ana blas ngono. Begitu kono ngelompok panitiane pas iku mang lontang gawe. Ayo cepet le, ayo bareng-bareng. Tak gonceng. Semen iki mang anu. Wah. Niki kok dekek mriki nggih. Oh, gue ngono. Atine saweneng atine. Atine seneng. Lho ngene iki lho, tuwas ngekeki semen dadine neraka. Iso ndekek semen terus gak ono wong blas. Nggak iso ta gak? Iso ta gak? Atau idzafin wujudaka fil ardil khumul lamuno iku mangono wong blas SAGB. Selain Allah gak penting. Bah menungso iku mang wasno jarine iku mang kelakuan yang becik. Bah iku mang dianggap iku mang jarine kang mulya, tapi nok dalil nok kene iki mang justru itu tadi suatu kehinaan. Masalah Muhammad. Justru kebaikan panjenengan ini adalah suatu kehinaan. Karena sampean iki isone amal iki ngono digerakno Allah. Masa gak iso ngono. Lah iku mang sebut penyamaran iku sebutane bagus. Moko larilah engkau dalam pujian kebagusan oleh orang lain. Jika engkau dipuji oleh orang lain, jari Kanjeng Nabi, tampar pipi yang kanan. Kamu dipuji lagi, tolong tampar pipi yang kiri. Agar supaya orang ini tidak memujimu. Sampean kae
enak erek wanyu. Ah, mboten iki kok mek anu biasa iki jek biasa kok iki gak. Lho, enak. Iki durung napa-napa iki ngono gayane. Akhirnya terus mari ngono pepindho tambah gak enak. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki keplintir karepe dhewe. Iki karena orang ini sudah demen dengan pujian. Lah untuk menyempurnakan keikhlasan iki ojo ngetokno awakmu. Pendemen awak sira, hilangkan diri kamu, tiadakan diri kamu. Ojo ngrumangsa pengakuan diri. Ojo ngakoni niku mengaku-ngaku kamu itu bisa. Jangan mengaku-ngaku kamu itu bisa piawai atau piawai. Justru jika engkau piawai, jika engkau berkedudukan seperti itu termasuk iku sampean iki koyok dini sampean apes. Iki ngaji iki aja ditanggapi dhisik, Soale iki makome makrifat, ya. Ojo tanggapi dhisik. Nek sampean cek butuh kula, sampean cek butuh pengalaman, cek butuh pengalaman. Nek gak delem, wah kurang giat. Jadi ojo ditanggapi dhisik. Iki ngajine wong kang sufi. Iki dalile wong kang sufi. Lah iki dalane ngaji iki dalane wong muqarrabun. Duduk kula kali sampean iki duduk dalane wong abrar. Monggo wong iku nek kepingin keparek ketemu Allah, wusul marang Allah. Iku ngono dikongkon ndelik. Ngono karepe. Disuruh bersembunyi, tidak boleh menampakkan diri. Sesungguhnya yang tampak iki Allah, yang bertajalli iki Allah, yang menampakkan diri ini adalah Allah, bukan kamu. Kok kamu kok mengetok-ngetokno, mengedeng-edengkan kepiawaianmu di hadapan orang lain supaya dapat pujian oleh orang lain iku. Dikon ketok Allah. Moko kamu hanya melihatan pujian iku. Sak-sapane wong sing demen dengan pujian itu, moko dhewek dadi babune pujian itu. Sak-sapane wong sing kepingin iku mang tenar, jare kitab iki mang. Monggo kamu akan menjadi babune ketenaran itu. Jadi badutnya ketenaran itu. Aku ngomong tenar aku rek. Tenar, tukang nyanyi rono rini. Akhirnya didik gurah, jadi babune. Meneng-meneng kapiliannya gak tau gurah. Terus mari ngono karena jadi ketenaran. Dituntut dengan profesinya dan potensinya itu. Sak-sapane wong sing demeni apa sing didemeni iku mang dadi babune apa sing didemeni iku mang. Senang mobil, ngelapi mobil. Senang sepeda motor, ngelapi sepeda motor. Kok senang bojo iku mang mijeti pupune. Nek gak seneng lalar gawe kok mijeti pupune. Gak ngarah, nggih. Seneng ambek arek iko ngono iku mang bandina ngapel ae leren mbok wis leren suri leren opo ae akhire liwat mburine tok ngono ae lemas gak ndelok lho ayem dadi babune kesenangannya itu. You understood? Yes? Oke. Iki jenenge hubbud dunya dzulmatun, nyenengi dunya iki menjadi gelap hatinya, gelap gulita, buta cintanya. Jika engkau mencintai sesuatu ini dengan berdasarkan dengan mencintai Allah, maka saat kau melihat sesuatu itu walaupun bagaimanapun itu kamu melihat wajah Allah, kamu akan menjadi cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham? Diteruskan lagi. Dibaleni lagi. Wong sing iku mang kepingin ketemu karo pangeran, mongko wong kumang kudu ndelik. Ndelik iku ya apa? Ndelik di tengah-tengah masyarakat. Wong uzlah iku ngene lho, Cak.
Nok kene iki sampean nok ngene kene. Nok ngene kono nok jaran kepang. Ono 2 kilo tor tuk gentung tor tuk gentung tor. Tung tak tung tak. Lah sing muni dor iki mah lho, dor iki mas manjing. Manjing tutuk kono. Lah iki sing jenenge sampean iku masih adoh, masih waduh lho. Nek jenenge demen iku lho kaya ide. Iki wong abrar, tapi nek wong sufi masih wong iku mang ide. Diko wetokno sesuatu sing iku modele kaya apa, gak ngaceng blas. Walaupun dituki iku mang dunia, sampean iki lho gak horny, gak demen blas. Paham nggih? Masih wallah, opo sing sesuatu sing indah. Sing jarene iku mang sing sampean katakan indah, nek selain Allah gak indah. Iku fata morgana. Wah ngene iki wae genderuwo niki. Dor, gentung-gentung dor. Ketok burung swara, burung ngremel lho. Tabuhane tok lho wis pikirane. Aek rono ketokane wae ngremo ae. Ide ayatine. Kaya wis ide ngono lho. Padha 2 kilo. Iku wong aberor. Tapi nek wong iku mang nek wong sufi walaupun ide nek iku mang gak masalah Allah iku ngono iku mang adoh. Wis mambu manjing wonten swarga. Nek iku mang ana sesuatu sing adoh nek iku mang wis mambu manjing neraka. Iku wis manjing, mancep, mancik ngono lho. Lamun dhewe iku mang wong hebat gak ngetok-ngetokno kehebatannya. Ora ngetokno awake kedudukannya. Ora ngetokno awake nek duwe derajat. Mergo nek ngetokno utawa wong iku mang duwe derajat sampai dikenal masyarakat. Jadi orang yang terkenal. Jadi orang yang masyhur. Nah, iku akhire iku mang dheweke pengin mati, kepingin disegani. Lah, jadi sesuatu keinginan iku yang selalu dihadirkan di tengah-tengah masyarakat. Iku dheweke pasti ada tujuan supaya terkenal. Orang boleh mengenalkan diri, tapi tidak boleh terkenal, kepingin terkenal. Karena di terkenalan itu ada namanya itu ranjau-ranjau cinta. Ada titik-titik aman. Jika engkau terlena dalam titik aman itu, kon gak suwe diogro-ogro wong. Nek wis kepingin dihormati, kepingin disegani. Akhirnya orang ini demen dikultuskan oleh orang lain. Sehingga dheweke semakin merasai hebat. Semakin dhewe iku mang merasai iku mang mumpuni. Orang yang mencari tenar itu pasti berusaha mencari kedudukan, berusaha mencari ketenaran. Koyok dini dadi bupati, kate dadi gubernur, kampanye dhisik. Nek gone majelis takoni dikandani, aku kan sing ngisi nggih engkeh. Ngene meneh mangken kono. Ngene. Statement kena speaker jarine ngono. Meneh cek nyoblos ngono. Karepe ngono. Lah iki supaya dhewek iki mang terkenal, nek terkenal goleki jabatan. Ini namanya menampakkan diri. Sing barang iku mang bahaya ning ati. Koyok dini jadi mubalek, jadi juru dakwah, jadi tukang ngaji. Iki kok syutingan ya, mlebokno TV, telepon YouTube. Oh nggih. Kok wong cek ro aku kabeh, nek aku iku tukang ceramah. Duh, iki lho dulur. Iki lho termasuk syirik. Lho lah wong lak paling gak sok ngaji nang gone YouTube. Tunggu dulu.
Nek atine nek duwe pikiran aku cek terkenal, cek dianggap orang hebat supaya saya ini dianggap orang piawai, iki lho syirik. Karena sing perlu dikenal iku Allah duduk raimu. Nek wong-wong sampean tujuane nek ngaji ngene iki mang terus sampean lebokno TV, lebokno YouTube supaya iki kok duwe niat ikhlas. Betul-betul ikhlas. Hati ini tidak ada tendensi yang lain. Kejaba sing konco-konco sing wingi sing gak ngaji, ini cek iso muter YouTube rek. Jadi aku tak berusaha cepet-cepet iki kok tak edite, tak iku mencek ndelok ngono ku mang. Iki hak lho yo. Iki yo, atine sing hak maksud iku. Duduk kula awak dhewe pengen ngono-ngono iku. Iki ngomongno wong sufi, ngomong sufi, awak dhewe sampeyan wong abror. Cik kurang kuat nglakon iku. Lho iki lho, termasuk iki mang sing pinter, sing wong kiai, sing dilebokno digodhog neraka, sing ususnya terburai. Diambil ambek malaikat dibulatno nang nggone gilingane. Jagung iku mang ambek diumet ambek keledai jagung iku mang war. Waktu bila mindalik. Ya kurang mesti mangane kiai iku dialap saka kiai, ki Joko yai reksanen. Utawa jaga ki Jogon. Yahin dialap dari bahasa Ibrani, Hebron. Tuhan, kiai harus bisa menjaga dawuh-dawuh pangeran. Kiai ada lagi yang mengkiai-kiaikan diri. Ngegus-ngegusno dhewe. Tegese gak ngetok-ngetokno awake utawa iku mang kepiawiannya. Supaya dihormati orang lain, ndak boleh. Orang yang mencari tenar itu mesti mencari kedudukan. Itu namanya menampakkan diri. Sing barang koyok dini wong sing dadi kiai, dadi ustadz mubalek, juru dakwah, yaiku ngaji, sing kepingin iku mang dilebokno TV, sing terkenal, cek dianggap wong hebat, cek dianggap iki lho rek, cek dianggap iki lho, cek iku lho. Terus iki sing gare dosa. Iki nek mlebu nang gone RCTI ngene iki lebih terkenal lagi rek Gus Imin iki mang meneh gak ngajine model ngene pawek iki. Iya ta enggak? Lebih terkenal lagi ngoten. Dalam permulaan wong sing toriko jare dalil iku mang iki ora usah ngagung-ngagung no utawa kudu melayu teko pengagungan diri. Nek wis koyok ngene mang. Bagaimana kalau orang ini sudah toriko, sudah manjing, sudah ngaji di toriko, wis kadung tadi toriko, kok dadake iku mang ana sing nyuting karepe ngono maksudnya. Bagaimana cara untuk menyikapinya? Kayak nang TV-TV ngono iku, kadang nggih ustad-ustad nggih kan bayaran juga iku. Setiap segmen sekian. Sudah ada harganya lagi untuk tiket ke akhirat lagi. Terus dawuh musonnet. Nek awak mau mlebu toreko. Kalau kamu sudah mempunyai kedudukan, wis mlebu nang ngene toreko iku wis koyok dene dadi jenderal utawa mubalek. Bagaimana menyikapi itu? Kewajibannya ada 4. Kalau sudah bisa sok ngaji temenan. Kok ana maneh terus marono gak ora-ora ana sing nyuting. Dari dawuh Musonnet. Nek wis kadung koyo ngono iku mang bagaimana cara menyikapinya? Apa ta sepurane le aku gak kemin terkenal merono. Aku iki wong sufi, moh syuting-syutingan ngono. Contoh. Nomor 1 jarene Musonnet, nomor 1 kudu tawadhu. Nek kowe tak pengen dadi kiai sing tawadhu.
Kepengin dadi gubernur sing kepengin dadi nek wis dadi bupati kudu bupati sing tawadhu. Nek iku mang dadi pejabat sing tawadhu. Dadi kiai sing bagaimana sih menjadi yang tawadhu iku? Tawadhu iku apa? Apa yang disebut tawadhu iku? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tawadhu iku di hadapannya Allah itu harus memiliki 5 sifat. Apa 5 sifat itu? Nomor 1, merasa zalil. Apa zalil itu? Merasa hina, mengaku yang mulia hanya Allah. Masya Allah. Tadi bupati itu loh, gelem kira-kira itu mang rokokan bareng-bareng kok ngene iki mang. Pemane jenderal nyepot klambi ini terus kaosan kotang bareng-bareng wong ngene iki mang. Masalah tetep kiri ngono itu marang klambi tok lak gombal sih. Nek pengen didekek diguwakno nggone longan kuwi sih. Nah, terus marane pas bejabat tak gateli sih. Kadang-kadang lak ngono sih. Nek ngono gateli coba gateli pisan. Ojo muni ngene, gatal iki ojo terus sama tambah nemen ambek sing digatel kan. Wis jarno ae. Mate arep dhewe. Akhire mati. Nomor 1 tawadhu niku napa Dulur? Merasa hina. Mengakui yang mulia hanya Allah, yang aziz itu hanya Allah. Nomor kali tawadhu itu harus mengakui dia adalah fakir ilmu. Cok tume iso maca kitab, cok tume iso nulis Arab. Nek gak aku sing nyaji, nek kene gak ono sing nyaji, aku adalah yang hebat. Tapi secara implisit bicara seperti itu. Ono sing awake dikeki woto gak iso mlaku, walaupun iku woto mati separuh. Bukan tangan atau sikil iku yang bisa berjalan, sesungguhnya Allah sejati yang menjalankan itu. Paham? Makanya nek merasa tawadhu iku mengakui yang mulia hanya Allah dan saya dan semuanya adalah hina. Iki tawadhu. Si jano ketane salah iku. Engko aku nek anu. Oh gak gelem ngomong ngene. Sing atine betul-betul ikhlas. Salah iku maketane ngene wong. Spontanitas ngene iki mah lho. Gak dijarno dhisik kadang-kadang iku. Jarno arek iki kok. Mbone sapa benak nopo. Jarno akhirnya kandhane kan. Ya, makane talah. Wong tuwa iki ngene-ngene lho sakjane iki ngene lho. Ya toh? Nggak ngono ya. Raimu asline gak iso. Disakno Gusti Allah titik pengalaman begitu ngono, ngisok-ngisokno mengisokan. Ndudono kepiawainya di antara yang lain. Jero ta gak jero iki ngaji iki. Sik. Nek wis ngene iki sampean dadi wong rendahan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kedua, mengakui fakir ilmu, mengakui bahwa yang ghani hanya Allah. Yang ghani hanya Allah. Kita adalah fakir ilmu. Kita adalah fakir yang kaya Allah. Jangan merasa kamu itu yang lebih kaya segala sesuatu. Kamu tidak tahu bahwasanya yang mengkayakan kamu, yang memberikan sesuatu itu hanya Allah. Iki tawadhu. Nomor 3. Orang tawadhu itu merasa dirinya bodoh, mengaku yang alim, yang pandai hanya Allah. Ono sing bodoh, ngaku pinter. Wong pinter minteri, kiai disadui. Belajarlah engkau sampai menjadi bodoh. Itu cekak cendeke. Nek kon pinter palih, kon nek ngaji sampai kamu menjadi pinter, kon gak ngaji maneh. Nek kamu ngaji sampai menjadi bodoh, maka kamu akan selalu belajar, lebih belajar dan belajar sampai ke yang lain, sampai mati. You understand? Yes, I understand.
Bagus. Orang yang tawadhu kepada Allah iku harus mengakui dirinya dhaif, yang kuasa hanya Allah. Bahwasanya diri kita ini adalah lemah. Ojo sok. Jangan sok. Akeh saiki modele taek dibomboni dirabuki, ngerti rabuk? Taek dirabui, dibumboni masaku, terus digoreng koyok dene taek goreng. Nek wis mambu koyok dene, iku ngono bumbune masaku. Paham? Akhirnya wong keblinger, bau blinger, mangkane nek wis kantil koyok taek. Wong goblok ngaku pinter dirabui surbanan ambek ambek diudengi, ambek iku mang terus ambek nggawa tasbih sak dalan-dalan pedhok kancane ambek ngomong astagfirullahaladzim. Allah. Kate turu Allah. Dari musonet sirik. Duh, kenapa? Dari Asyauri sirik. Karena istighfarmu itu mengagung-agungkan kamu. Astagfirullahaladzim. Kata nanti sampean Allahu Akbar. Ini ana uang. Taek dirabui, terus dibumboni masaku, digoreng, terus mau disugono uang. Lah sing kuatir piceknya hatinya orang-orang yang bodoh sing gak ngaji iki lho sing keblinger. Naudzubillah min dzalik, makane ngaji. Raine oleh berhala tapi atimu Ka'bah. Ojo diwalik, atimu iku mang Ka'bah. Mbok wajahmu iku mang Ka'bah, atimu berhala. Wassalamu Muhammad. Nomor 4, mengakui dirinya dhaif, yaitu yang kuat hanya Allah. Nomor 5, mengakui dirinya tidak mampu, yang aziz hanya kuasanya Allah. Iku tawaduk di hadapannya Allah. Tunggu sak tunggu merasa cilik. Ojo, ya Allah, Gusti Allah cak ngomong ya Allah, alhamdulillah. Kula niku pun saged wiridan ngono. Ana dapurmu tak kei kencing manis kapok kon kok. Gusti Allah monggo iso meso kaya menungso jancuk kon niku tak kei asam urat kon ngene gawayam. Ya Allah, yatra. Sakniki yatrane mon ya Allah. Ngono. Kon niku yatra ya yatra, tapi agung-agungno aku dhisik, mari kok agungno aku, ojo poin ae. Ngono. Sampai nek ndonga nang Gusti Allah agung-agungkan ya Allah, andai aku doa ini tidak Engkau terima ya Allah, aku tetap sujud kepadamu, berdiri di depan pintu gerbang maafmu ya Allah. Engkau maha agung, Engkau maha mendengar, Engkau adalah maha pencipta. Dan bukalah tabir tatapan sembahku ya Allah, hanya Engkau lah yang patut dipuji. Jangan puji doaku ya Allah, hanya Engkau lah segala puja-puji itu ya Allah. Baru ndonga. Gusti Allah iku maha asik ya. Maha segala-galanya Allah iku. Nek sampean iku mang ada Gusti Allah, ada. Nek sampean ide Gusti Allah, ide lah ngono nggih. Lah iki nek sampean iku mang sampean mengo dening Allah, dening Gusti Allah mengo nang ngene sampean. Nek sampean iku ide parek mesra dening Allah, Allah akan mesra kali panjenengan. Makanya nek sampean iki tawaduk nang gone Gusti Allah modele sing kaya ngoten niku wau, yaiku merasa sampean dhaif, juga merasa sampean iku lemah, juga merasa bodoh, merasa fakir. Nek sampean tawaduke dening manungsa, bagaimana caranya tawaduk dengan manusia? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jika engkau merasa tawaduk dening Allah, atimu kudu positif dening kancamu. Ojo moro-moro malah iki toni maneh paling-paling dhuwit 100 engko metu.
Iki ketokane muter-muter ngene iku mang sing njoko napa cek iki mang paling mijet-mijet ngene paling kok lah iku ojo positifno bahwasanya iki kok tetep 100. Allah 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 asik ya ngajine kayak asik kae Allah Allah iki contoh paribasan pari kena. Jadi tawaduk di hadapan masyarakat jika engkau memandang orang lain, siapapun orang itu pandang positifnya. Jika saat engkau memandang dirimu, pandang yaitu negatifnya diwalik. Sampeyan kok iku mang nanggone iku mang Jumatan, ngerti nek Jumatan iku wajib kanggo wong lanang. Bareng nek nggone pinggire masjid kok ana sing jenenge sopo iku mang cek nambal ban ambek wong padha lanange jan pas liwat gak ngerti nek iku mang tarhim tas katene anu kok lanang kok anu wajib lho padahal ngono kok terus mari ngono ojo belum tentu nek sampean sing saat iki mlebu nang nggone masjid iki mang matimu iku belum tentu husnul khotimah. Wong sing iku mang, wong sing sampean ino iku mang sing sampean rasani batin iki mang lho. Wong sing tau sing ngaji dhisik iku ngrasani batin tok iku mang lho. Dipikir iku lho iso ngipi dadi bangkai nggih to. Saat nika nggih. Lho, sampean pada waktu iku mang lho pas liwat iki lho gak ngerti nek Jumatan tak pikir iku mang gayahan wong gak saiki Jumatan gak Jumatan gak ngono. Rumangsa nek sing terus dalil iki rumangsa iku positifkan orang lain itu justru kamu itu negatif. Ngomongnya apa ngomongnya? Ya Allah, orang itu loh lebih surga daripada saya. Anggapan muni ngono. Gak iso ta muni subhanallah. Astagfirullahaladzim. Jika engkau memandang orang kafir yang masih kafir itu, jangan pandang orang itu yang masih kafir, tapi pandanglah Allah yang belum memberikan hidayah oleh kepada orang kafir itu. Paham? Ojo sampean rumangsani mumpuni, ojo dume sampean saiki sing iso ngaji, sing saat ini kelelep dan tenggelam di samudra makrifat ngaji. Sedangkan orang lain-lain sing tidak ngaji sampean, gak ngrekan gak usah ngrekan mongko wis dijak gelem babah neraka. Ojo. Dungakno ya Allah mugi paring pangapura dosa kula lan sedaya kanca-kanca kula ya Allah. Hebat. Teruskan malih. Artinya saat engkau memandang orang lain, anggap orang lain itu lebih baik daripada kamu. Itu namanya tawaduk kepada masyarakat. Walaupun ada dai atau yang terkenal. Terkenal. Nek kamu nek iku mang cik tetep bangga mbek terkenal iku mang meloroti dadi wong tercemar. Jika engkau betul-betul iki pada saat iki diposisikan Allah jadi penceramah, terus musonet, jangan memandang dirimu iku punya derajat. Sungguh itu adalah amanah dari Allah. Sungguh itu bukan yang mulia. Masya Allah. Lu kok saged? Dai kula mulia, ya kanggone wong Islam. Tapi nek kanggo dirimu, anggap ini adalah suatu kehinaan. Nek wis merasa hina, endi iso sing dadi kiai sing tawaduk iku malah. Endi iso sing jenenge ngeminter, jenenge wong hina. Merasa hina, merasa tidak mumpuni. Bukan tidak mumpuni iku nek ana wong keliru gak dielingno. Nek pas pada waktu posisi harokatnya, kotnya atau sesuatu yang tidak sempurna ini disempurnakan. Insya Allah ngeten Mbak. Oh nggih. Bagus. Oh gak sing kok iku mang jarno, guguk jarno. Iku dalile iku mang. Lirine le, kok waya. Balane maneh.
Kowe ketokane gak ngene ta. Si balene mboten ngeten. Si balene mana? Lho nggih. Tinggal kayane. Sehingga sing iku ngomong sawangane ngono, pinter ngono. Pinter ngapusi raimu asile. Secara implisit dia itu pura-pura bodoh. Secara eksplisit saat engkau lengah, dia meninggikan kuantitasnya saat engkau terlengah. Sehingga engkau mengatakan orang ini ketokane biasa, pinter. Mbok. Wassalamu Muhammad. Kula iki mboten kenapa-napa bodoh. Ana sing ngono ya. Bodoh. Napa sih kula niki? Wis napa? Tapi balik bendina iku mang kuwatir ditinggal momen pada momen iku mang. Kapan kesempatan iku mang. Sik. Ngono iku sing nyacengan. Gak ngenteni meneh ambek mben. Iki cara ngono wong jane wong goblok sing aku pinter tapi tambah dadi goblok. Ngene lho. Lho, mau ditinggal ngono. Lho. Pinter wong iku mang. Kena kamu deh. Paham maksudnya kula niki? Paham nggih? Sok-sok iku ana wong sing model kaya ngono iku mang. Iku ngono malah bodoh. Gak pinter. Jika engkau jadi jabatan atau menjabat sesuatu, pandanglah jabatan sebagai amanah saking Allah. Jangan memandang jabatan itu sebagai nikmatan utawa jangan pandang jabatan itu sebagai kenikmatan. Balik, kembalilah kamu itu jabatan ini adalah titipan saking Allah. Atau jangan memandang jabatan ini adalah sebuah anugerah. Ini adalah titipan Allah. Nek titipan iki ngono iku kira-kira sampean tak titipi barang ngono iku kira-kira sampean jarno ah. Meski ento kalau titip nggih sepeda niki. Oh, nggih Gus, misale ngono. Aku iki pas nang gone embong. Sampeyan jarno kira-kira nang embong ngono. Di embong tak dilebokno. Nek dijarno nang embong apa dilebokno? Lah iku kudu hati-hati. Hati-hati. Digawe tak dititipi iku lho. Kuwatir rusak. Lah jabatan iki lak sakjane ngono sampean dadi gubernur, dadi orang piawai, dari bupati, dadi sekda, dadi opo ae. Wis sing sampean menjabat iki. Iki lak sebuah amanat. Sebuah titipane Allah, kok sampean geladrah. Ya apa geladrah? Ya cek-cekeler dibuat untuk kesempatan, untuk mencuri kesempitan. Untuk menggunting lipatan di sisi yang kiri sedangkan yang kanan dijebol ambek di koruptor. Dadi dakwah yang ngono. Dadi opo ae? Dadi dai iki juga jabatan. Lah jabatan ini juga amanah, iki termasuk juga amanah. Menyempatkan diri di dalam kesempatan. Menyempatkan diri dalam kesempitan dan berdiri di dalam kesempitan itu dan bersembunyi di balik lipatan itu. Sehingga akan dibaca orang-orang yang terbaca dan bacaan itu akan supaya terkenal. Nah, muga-muga paham. Lah jangan memandang sing jenenge jabatan walaupun iku jadi kiai iku adalah sebuah anugerah. Sungguh iku adalah sebuah titipan. Kedudukan yang dimiliki itu anggap sesuatu yang tidak berharga. Tawadhu marang iku marang Allah, saiki marang masyarakat. Si Allahumma sholli ala Muhammad. Uji melek ngono lho. Dikongkon masa meneng ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kedudukan yang dimiliki semua iki sing sampean iki saiki ada kedudukan iku mah. Bahasa menate wong sugih rada sugih-sugih titik ngono. Iku suatu amanah. Ana sing maneh, Gus kula iki mboten sugih. Tapi kula sombong. Lho kok iso? Sugih kurang mesti yo, sombong didhisikno. Kuwayane weng nyelihe nyene.
Pedai sapa? Pedai kanca. Sementing ya selfie nang gone montore wong. Terus mari ngono kok dilebokno diupload nang Facebook. Sementing sumbung didhisikno, soke kurang mesti. Duwe motor gorong mesti. Sumbung didhisikno. Allah, anyar mana cari. Allah. Masih Allah selain Allah iku dunia. Bojo, sepeda motor, kasur, kepiawean, bangku iki, duit, dan semua iki titipan apa amanah? Amanah apa titipan? Lu kenapa nek sepeda sampean pas dijagang dicolong uwong? Paman perok-perok. Gusim, oh iki mlayu nang ndi malinge iki? Mangis. Padahal iku mang biyen iku sampean gak duwe dititipi Gusti Allah, saiki dilewatna maling dijogo maling iku. Lah sampean saiki nek iso titipan gak iso semuni innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah badhe gawe aku rek. Gak iso cangkem muni ngono. Kok aduh sampe ngono cari titipan kadel. Wijui gayamu titipan. Titipan siapa? Allah. Ngono kadang-kadang yang ini. Nek tekanane sampean duwe motor apik. Gaya ngaku wong sufi. Masyaallah titipan ile. Titipan. Nek wis ilang awake tetep panas. Kedudukan yang dimiliki anggap itu adalah sesuatu yang tidak berharga. Jika amanat itu sudah dianggap yang sudah tidak berharga lagi, kau tidak akan takabur. Ini cara menghilangkan takabur, cara menghilangkan keikhlasan iki. Idzafin wujudaka fil ardil humul, pandemen awasiro ing dalam bumi penyamaran. Tanam dalam jiwa kamu, amal kamu di dalam awang-awang. Sekarang banyak orang yang mempunyai kedudukan, yaitu tapi dheweke memandang bahwasanya ini adalah suatu kebajikan. Banyak orang-orang yang mempunyai kedudukan nanging dheweke memandang yaitu tidak pernah meninggalkan kedudukan itu. Padahal kedudukan ini adalah amanah. Justru walaupun jabatan ini, kedudukan ini menjadi seorang kiai atau ustadz atau dai, kalau memang itu lebih baik ditinggalkan sampai ngono ya musonet. Kenapa demikian? Kalau ini mempunyai izin guru nih, wis mau duwe izin sampai guru nih, bisa iki awakmu tinggalin dakwamu, kudu nganut, kudu tawadhu. Ono dene nek biyen nang gone pondok begitu ono kitab dibeber nang gone kene, Mas yo gak ono corone. Nek wis dibeber ngene iki mang esuk dibeber nang gone pinggir ruangan, wis ngerti nek iki engko arek santri-santri iki mang jam 4 sak marine salat asar engko ono ngaji pencerahan, padha nglumpuk kabeh. Lalu terus bagaimana kalau sudah di jalan-jalan mereka di trotoar sana itu. Di sana itu masa harus ada kitab di jalan sana terus ada Al-Qur'annya. Iki tanggung jawab sapa? Nek iku mang ana wong sing gak nglakoni sembayang, wong sing jek melacur ae, wong mang jek tetep sanjipa ae, tanggung jawabnya siapa iki? Allahumma sholli ala Muhammad. Kembali kita ke al-arifu kainun bainun. Kita harus nyawiji cecamboran dining kaulane sak padha-padha ni sapa sing iku mang, tapi ojo sampai lali nek iku mang kon nek wis ngiring bola. Kamu kalau sudah mengiring bola, walaupun kamu jadi sniper, jadi tendangan gledek, penyerang tengah atau kiri, jangan lupa kalau kamu sudah menguasai bola itu, jangan lupa gol itu.
Allahumma shalli ala Muhammad. Paham? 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 Insyaallah paham ya. Yo ojo dihina, yo ojo langsung digedingi, yo ojo langsung kamu itu lari dari kenyataan itu. Iku ngono tanggung jawab wong Islam, tanggung jawab wong sufi. Wong sing gorong dibuka atine, yo ojo ndelok wong iku mang dikafir-kafirke. Sementara kau sucikan hati kamu, orang lain kau najis-najiskan, kamu surga-surgakan dirimu. Iki padha karo sampean iku jare Imam Al-Ghazali sapane wong sing iku mengafirkan orang lain justru yang mengafirkan lebih kafir daripada orang yang dikafir-kafirkan. Naudzubillah min. Jadi semua itu jangan kau tinggalkan kecuali perintah guru. Ini tadi dakwah boleh kamu tinggalkan tapi kalau kecuali perintah guru nih. Nek gurumu ngomong leren oleh, ya kudu leren. Terus noleh, ya kudu terus. Lah ini dilakukan oleh orang-orang yang thariqah. Tapi orang yang mempunyai kedudukan itu sudah sampai ke sudah mempunyai kemasyhuran. Orang wis masyhur sudah mempunyai kedudukan, bagaimana menyikapi dengan hal-hal yang semacam ini? Hatimu kudu ditata, dikojoi, dipendem dari sifat-sifat pujian yang baguskan dirimu. Iki tawadhuke, dihindari melayu saking pujian orang lain, lumayu saking pujian orang lain. Masya Allah. Sampeyan begitu iku mang ana tamu wetokan iki rada mlete-tetek ngono mang pas sampean niku mang jane mari dandani sepeda. Suwalan cekak begitu ngono iku mang kaosan kotang padahal wisan. Waduh, aku dianggap ngene biasa. Sik bubuk iku sarung. Tek wae surban. Ngomong guru tek ora cepetan surbanan. Kumus surbanan. Assalamualaikum. Kawayane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah semua. Yai kepet. Loh, ngene iki lho hindarono. Apa bedanya dengan kamu apa adanya? Allah sing ngerti. Bah manungsa mengreken kono koyo wong gendeng. Baba. Tapi ojo ono ngono lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Iki yang dilakukan oleh orang-orang yang sudah masuk thariqah. Lah, ya kedudukan yang punya kemasyhuran seperti iku, ya wis apa anane. Ojo koyok sing gimana gitu. Metu gimana gitu nih. Loh, Kanjeng Nabi iki lah ya cobaan. Ya, terus maru surbanan. Ya iyalah masih Abu Jahal ya surbanan kok tatake ngono lho. Ya, paham? Paham. Dadi sing dituntut umat Rasulullah itu bukan bajunya tapi akhlakul karimahnya itu. Bob, iku duga gak wayahe rek. Kon iku gendeng. Saking aku lak cek supaya semangat ngono ndi. Wassalamu Muhammad. Lah, Abu Yazid Al-Bustami punya jamaah. Ya termasuk ngeten iki Gus Imda nggadah majelis ngaji serungi ini termasuk majelis taklim. Lah iki Abu Yazid Al-Bustami punya jamaah yaitu majelis taklim. Kayak dini kayak ngeten iki. Lah majelis Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niku nggih gelare Sultanul Arifin. Gelare napa? Sultanul Arifin. Apa artinya Sultanul Arifin? The King of the Ma'rifat. Rajanya Ma'rifat. Sultanul Arifin. Suatu saat ada pejabat nduki negeri Khurasan. Lah cerita didik nggih. Khurasan iku salah satu di daerah negeri Iran.
Lah pejabat Khurasan iku istiqomah dan aktif bendino ngaji ten gene lengser ngene iku. Masyaallah. Ngaji ten gene majelis taklim iku. Abu Yazid, Syekh Abu Yazid Al-Bustami, the king of the Marifatullah. Lah niku nggadahi santri sing istiqomah ngaji wonten majelis taklim, ini ku seorang pejabat. Lah seorang pejabat itu selalu istiqomah terus. Istiqomah. Istiqomahnya itu ngajinya sampai 30 tahun. Gak pernah putus. Pada waktu Abu Yazid, pada waktu ngeten iki ngaji ini menerangkan bab-bab keindahan gaib. Indah banget. Gaib itu. Seperti ini, seperti ini, seperti ini, seperti ini. Aku tadi sampai melayang-layang di aras. Sampai kelihatan ini. Sampai pejabat yang dari Khurasan itu tadi itu takon. Ustaz, kula napa saged ngambah. Ngambah itu meningali kados panjenengan. Apakah saya bisa melihat seperti panjenengan? Kok niki gak iso. Kula kan pun poso 30 tahun. Iya, tapi awakmu iku mang gak iso. Jawabane Abu iki wong ahli makrifat, ndukure makrifat, the king of the makrifat. Akhire pejabat Khurasan iku mang wis matur ngoten niku wae. Padahal setiap hari iku dheweke poso. Apa sih poso iku? Merangi hawa nafsu, merangi iku perang. Apakah saya bisa untuk merasakan apa yang panjenengan rasakan, wahai ustadku Abu Yazid Al-Bustami? Abu Yazid Al-Bustami menjawab, kamu tidak akan pernah bisa. Kenapa demikian? Apalagi kamu puasanya itu hanya 30 tahun. Bahkan kamu 300 tahun pun tidak akan bisa. Apa sebabnya, Ustadz? Karena jiwamu itu masih tertutup dengan harga diri. Apa itu? Jabatan. Apa itu? Krungu. Kamu walaupun puasa 300 tahun itu tidak akan bisa melihat gaib, keindahan gaib. Karena apa? Karena kamu itu hati kamu terhijab dengan jabatan. Hijab hatimu itu adalah harga diri. Maka kalau kamu jadi pejabat tidak akan bisa untuk melihat keindahan gaib. Terus pakai mana obatnya? Apakah ada obatnya? Yang jelas, seandainya aku mengatakan ada obatnya, kamu tidak akan pernah bisa untuk melakukannya. Dan seandainya iki ada amalan, kamu tidak bisa mengamalkannya. Mbok sampean duduhi napa sih? Apa Bu Yazid? Kula nggih saged ningali kok ngoten jare ngono. Kamu tidak akan bisa untuk melakukan hal ini walaupun aku bicarakan masalah hal ini. Nyuwun tolong napa kula tak melampahi iku. Jika aku mengatakan dengan amalan ini, kamu tidak akan bisa. Apakah salah Pak Ustadz kula ngomong ngeten iki? Kamu tidak salah. Jika aku terangkan
kamu tidak akan bisa melakukan. Please, open speak me. Tolong bukaan cangkemmu, omongno aku, ngono karepe ngono. Hilangkan harga dirimu itu. Langsung dheweke ngeblak ngene. Aduh, ya apa menghilangkan harga diriku. Aku lak terus mareno kudu jabatan iku lak aku wis dadi sekretaris tas dadi bupati ya. Aku kadung dadi bupati ya. Aku wis dadi sekda. Aku wis dadi gubernur rek kon ngilangno ngono iku mang. Apa maneh dadi kiai. Dadi kiai boleh, tapi kamu boleh jadi lantunan syairmu, tapi kamu itu jangan menganggap kau adalah pelantun sang sejati. Kamu bukan pelantun sholawat sejati. Sungguh kamu itu adalah ngudang awakmu, atimu dewi. Apa sing ngudang? Menimangati dengan lantunan sholawat itu, tapi kamu bukan pelantun sejati. Jika Muhammad ini bukan Rasulullah, maka yang lainnya tidak akan tersentuh walaupun kau bacakan sholawat. Duh, gak iso tak ngomong niku. Maka ketika ada sholawat yang melantunkan itu, jangan pandang yang melantunkan, kembali kamu itu. Hadapkan hatimu yang dilantunkan itu. Supaya meneh-meneh pas pada waktu nangane ora-ora maksar di padang maksar kamu tidak tertipu dengan wajahnya Gus Im atau siapapun yang disolawatin selawatan itu. Pas solawatan sampai nangis karena Gus Imnya, sungguh hebat. Aduh, nangis ketok raiku kon kebejuk. Ni iso pawen pas solawatan aku yo melok nangis, yo melok terguris hatiku dan tersentuh hatiku karena melihat cahayanya Muhammad yang saat ini tampak ada bilur-bilur cahaya sholawat itu. Kamu juga ikut tersentuh itu. Jangan memandang Gus Im. Meneh-meneh sampean nanti Kanjeng Nabi, mana Kanjeng Nabi? Kamu akan terhijab dengan saya, terhijab dengan orang-orang yang pelantun-pelantun sholawat itu. Paham? Oke. Nek kon zikir, ojo mandang zikirmu, pandang yang dizikiri. Jika kamu sholawat, pandang yang disolawati. Ojo mandang sing nglantuno sholawat. Masa gak paham? Hilangkan harga dirimu. Kalau kamu mau mengamalkan dengan hal ini, cukur jenggotmu, cukur rambutmu, selehno jabatanmu. Jabat ya apa? Wah, kalau nek ngoten nggih kabotan, makanya itu kamu tidak akan pernah bisa untuk melakukannya. Makanya hatimu masih terhijab dengan harga diri. Jika kamu yang kamu kenakan itu masih menempel ada di lenganmu, masih ada di jiwamu, tidak akan bisa kamu itu untuk melihat Allah karena hatimu masih terseragam dengan jabatanmu. Artinya bilang jabatan ini lamun sampeyan iki dadi kiai, dadi dakwah, dadi wong sing iku mangulang nak nggone TV iki. Apakah bisa untuk memandang Allah nek sampeyan iku mang tidak ngakoni sampeyan iku betul-betul duduk guru, tidak ngakoni piawai. Allah tidak terhijab dengan apapun kecuali dengan harga dirimu. Tak mungkin Allah manjing wonten atine wong-wong sing duwe keduwenan riya, duwe keduwenan sing wong takabur, tidak akan mungkin hatinya bercahaya yang terkotori dengan jabatan-jabatan itu. Saking menepi gak wani ngomong kita ya apa ngono meneng masih kudu ngoyo mek mulet itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kamu kenakan cukur, ngetok-ngetokkan, cukur jenggotmu, buang surbanmu, sampai ngono. Iki sing gawe gak iso mlebu nang swarga, sing ngijab-ijab iki surban iki paling dekek, gak kuat kon, kurang kuat.
Sehingga kalau nek usurbanan nek ono pengelamane tekan dicak ngaji ngono jane. Kan gak iso sing arep ngaji terus muni ngono. Tekan dicak karaokean ngono. Ojo diwalik. Nek karaokean ngaji ngono. Nek mari ngentu jare istighosan goblok. Istighosan nang kamar nggih. Goblok kowe. Sama diwalik. Nek mari kate ngaji ojo tuturno ngajimu. Beribadahlah kamu seperti engkau melakukan maksiat. Artinya senggitno nek kon ngetono nek nglakoni maksiat kok senggitno. Tapi tatkala engkau nglakoni ibadah titik kok ketok-ketokkan. Ngerti dek ketok-ketokkan? Kamu edeng-edengkan, kamu perlihat-lihatkan, kamu tampak-tampakkan. Sesungguhnya sejati yang tampak adalah Allah. Kenapa kamu kok menampak-nampakkan diri? Iku lho lha opo? Bagaimana Pak Ustadz jika kami untuk melakukan hal ini? Setelah kau cukur kodek kamu dan cukur jenggot kamu. Setelah kau cukur jenggot kamu dan kamu lepaskan surban kamu. Iki Abu Yazid iku turunan yang Londo. Coba kamu kenakan pakaian ganti pakaian preman, ojo pakai pakaian sing ono jubahe, sing ono kukune, pakaian preman. Lantas setelah itu bawalah kantong isene no polo. Ngerti polo? Kamplu nang gone kantong ireng iku mang terus kawin bangkelan. Awakmu terus dulino nang gone arek-arek cilik-cilik nang gone kuno. Arek tenan kekean. Tulinan arek, tulinan nekeran. Lalu ngomong nang gone arek-arek cilik iku, "He arek cilik-cilik, kowe nek ngeplaki aku ambek kantongan sing ono iki, nek ngampleng pisan tak kei polo siji. Tapi nek ngampleng ping pindho tak kei polo pindho. Nek ngampleng ping 10 tak kei polo 10. Loh, ngoten niku apa ya? Ya ngono iku untuk menghilangkan diri iku. Allah sallallahu Muhammad. Kira-kira ono ya bupati nglakoni tasawuf. Kalau ngaji ngene iki poso 30 tahun. Sanggup enggak? Terus dolen nang ngene trawulan ya. Nggih pakaian sowalan kotang. Sowalan kotang, kaosan kotang, sowalan ndek. Maru nambah ngamplok ngene. Kelem tak kira-kira. Kamu tidak akan sanggup melakukan wahai bupati. Kamu tidak akan sanggup untuk bergelayut dan mesra dengan anak-anak yang sekampung itu, tidak akan mungkin kamu itu. Karena kamu akan tetap untuk ngocoi harga diri itu. Wah, gak sanggup. Gak sanggup. Gak sanggup nek ngono, gak sanggup jarene ngono. Yang kedua, jika engkau sudah mendatangi anak kecil-kecil iku, wis ngeplaki awakmu ndasmu wis dikeplaki iku mang mlaku nang gone pasar, ngomong nang gone pasar ambek nggawa pangkelan. Pangkelan iku sesuatu sing tahu ya, pangkelan iku ya. Kaya ora kaya seperti ireng menduro, nek lo jaluk nang gone ana ngono gawa jagung ambekan ngono iku. Ambek jaluk ngono iku. Panggilan itu. Kamu bicara dengan orang pasar, wahai orang pasar, kamu kalau ngemplangi nempiling aku mukul sirahku. Nek ping pisan tak kei polo pisan, nek pindho tak kei pindho, nek 10 tak kei ping 10. Ampun mboten kiyat Ali Bustami. Jika kalau apakah tidak ada yang lain selain itu? Tidak ada. Kenapa demikian? Muring ini, subhanallah. Sirik kamu bilang subhanallah itu. Saking murkone Abu Yazid. Kenapa? Kamu bilang subhanallah itu hanya untuk mengakukan diri kamu. Bukan subhanallah, bukan pada ranahnya kamu itu. Subhanallah, cari muni ngono. Apakah tidak ada yang lain? Bantah. Iki termasuk tidak tawadhu.
Nek betul-betul iku mang nglakoni siri aladuni, kudu nglateni di dalam sirinya itu. Siap. Siap. Siap kepanggil Allah. Siap lakukan ini, siap. Makanya pada waktu nek wis metu nanggone pondok itu ada yang namanya puasa dzalail. Apa puasa dzalail? Ilangno dampar ngajimu. Lah iki ngaji nek ngarep pancene turu iki, sing dingakno wajahe. Wis gak apa-apa, tetep Gusti Allah ngekeki barokah. Amin. Tetep ganjarane diparingi pahala. Tapi gak tetep goblok ngono. Allahumma Muhammad. Ngaji ini kan tetep ngono jane. Tetep oleh pahala, tapi tetep goblok ngono. Cara wong iku mang oleh mambune wangi tapi gak nggawa minyake ngono lho. Iki. Aku wangi padha wangine, aku yo wangi, tapi kamu bisa ngecut sendiri di baju kamu. Ndak bisa karena apa? Ngaji ini pas turun. Jika engkau tidak bisa mengubur menanam harga diri kamu, kamu selamanya terhijab, tidak akan bisa ketemu Allah. Jika kamu ingin ketemu Allah, lepaskan harga diri kamu. Karena harga diri kamu itu adalah yang menghijab-hijabi, menutupi, yaitu penglihat mata batin kamu terhadap Allah. Bisa ngaji di wis kemenyek datanya. Jadi semuanya itu kalau sudah kita ini sudah menggiring yang namanya itu bola itu tadi itu. Nek sudah kamu kuasai, jangan lupa golnya, gol. Jika engkau jatuh atau dijiwit orang, unine apa sih? Aduh, ya kan? Aduh. Jika kamu nanti misalkan ikut dicewer uang sinok gone kene, unine apa? Lah iki dicewer ngene, cewer astagfirullahaladzim, mosok ngono rek? Bukan ananya. Karena ada sesuatu yang subhanallah. Padahal muni ngono, subhanallah. Apakah tidak ada? Ini bahasa ini bahasa menggunting dari lipatan ini. Ada bahasa poligami, ada bahasa poliktron, ada bahasa poliklinik. Subhanallah. Ini, Gus. Sampeyan untuk aku setiap Jumat iki sampeyan ngisi ceramah ten kene mriku nggih. Subhanallah. Apakah tidak ada orang yang lain itu? Kewayane subhanallah. Itu ahli makrifat, yang ahli makrifat iki Al-Bustami, paham betul paningal hatinya. Subhanallah. Tapi gak apa-apa wis, tapi nek gak ana sing anune, iku lak iso sing gawayane padahal sakjane saged ngene. Iya tapi ketokane kaya anu ya iku. Cek sawak ngono lho, paham ya? Paham? Masa gak paham? Sakjane aja ambek aku, sing tuwek lah ana. Barang kene barang begitu muni ana. Iya sakjane wingi ana kula tingali wong ini ku pas mboten enten tutupan. Iki kesempatan. Iya tapi saya wonge yang ngono, tapi ini sayange ya cek awake ngono lho. Subhanallah kanggo awake ngono. Paham? Iki bahasa yang menggunting daripada lipatan lidah. Astagfirullahaladzim. Allah. Lah ada dukun sing model kaya ngene iki mang, dukun. Begitu nek tamu ning ngono iku mang, wis masyaallah. Misi ambek tamu liyane. Sofe. Iya alime. Sistem maneh santri wange ya. Sawangane ngono. Wah, mari ngoten terus, mari anu wah perform. Cek supaya anu ku mang coba ya ambek dikek wangi-wangi minyak misik. Oh iki ngono keris tak kiai. Kayak keris mlaku modele. Astagfirullahaladzim, belong-belong ngene. Masalah sampean niku ampun kula tingali niku wau. Rupane sampean wenjing beton iki nggih. Oh ngoten syarat nggih. Soale mek 50 meniku cek gorene maneh cek amplok ki maneh ngono karepe iki. Ya iki akhire dukun. Allahu Akbar. Lah iki muni subhanallah istighfar
Tapi matas guru. Didik banget wong sing manjing marang aku dari Gusti Allah. Kamu itu hanya mengagung-agungkan diri kamu. Saudara Muhammad. Iki termasuk syirik. Kalau kamu menjalankan amalan itu, kamu akan menjadi orang betul-betul sufi. Betul-betul kamu itu tanpa Allah. Ngapunten. Kula mboten sanggup. Loh. Karena sudah dikatakan sejak tadi, kalau aku bicarakan hal ini kamu tidak sanggup untuk melakukan. Konco cek ngetek ae. Cek njaluk diterangno ae. Lah aku lak tuwas nerangno ngono. Lah ikilah yang namanya ketawadhuan iku, kedudukan ini harus kita ini wajibnya. Kalau kita ingin ketemu Allah, itu menghilangkan jati diri, menghilangkan harga diri, ya. Menghilangkan menghilangkan atau meniadakan diri, tidak menampakkan yaitu kepiawaiannya, tidak menampakkan iku ngono karenanya dia itu sendiri, sungguh semua itu karena Allah. Lah seperti pejabat Khurasan tadi itu, wis poso, wis istiqomah, bandino sholat tahajud, tidak akan bisa berghaib atau wusul kepada Allah karena hatinya ini masih terhijab dengan harga diri. Makanya idza fin wujudaka fil ardil humul, kubur harga dirimu dalam-dalam ke dalam bumi, yaitu sampai diibaratkan bumi ku wis dicak-icak wong. Sampai dicak-icak wong kok dene bumi. Ngono lho. Sampai niku dibayar titik ngono ae wis mari ngono mari wis muni pincuke ditututi sampai gawayane terus disalip-salip ngono. Bapak talah bapak iku ngono nafsumu. Disalip wong titik bayar ngeng terus disalip mangkel agak tahu tagak. Oh barang ngene. Oh ngono. Diparani. Lapa kon aku ngono wahing. Wahing ta mesti aku. Wahing cak. Wahing gak ngomong-ngomong ya. Wahing ngomong. Pas wahing, pas papakan. Nak ngono sing wingi ngono gone anu. Wah ngono. Antuk sing anu preman pisan. Tau-tauti. Kon lapo cak? Mesti aku. Meso ya apa sih? Aku ini wahing. Wahing ta meso? Wahing. Mangkane ta. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan jika ingin bertemu kepada Allah, hilangkan harga dirimu, harus dikubur ing dalam bumi yang kerendahan. Ing dalam bumi kerendahan. Artinya walaupun kau menjabat sesuatu iku mang ojo anggap kau duwe jabatan, balik jabatanmu adalah suatu amanah saking Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin Allah manjing bercahaya dalam hati panjenengan, di hatinya orang yang takabur, yang masih mempunyai harga diri. Ono wong sing terkenal dadi mubalek. Iku ya kudu tawadhu kepada siapa saja. Jangan sampai kita ini mengagung-agungkan diri agar supaya dianggap gimana gitu. Yang seperti tadi itu. Jadi sifat-sifat tawadhu, ketawadhuan diri itu sangat dalam di dalam filosofis atau di dalamnya cirinya sufi itu. Orang tawadhu itu menganggap kedudukan itu, menjadikan kedudukan ini adalah suatu kehinaan, bukan sesuatu yang mulia. Bahkan seorang kiai, seorang dakwah, juru dakwah itu tidak menganggap suatu kemuliaan tapi suatu kehinaan. Bagi orang lain boleh berkata itu adalah mulia. Tapi bagi sang penyandang amanah itu tadi harus mengatakan ini adalah suatu kehinaan. Paham sampean? Aku tadi bupati rek. Aku hina, ya apa bingung aku ini. Aku khawatir ku ngomong gak iso nang ngene wong tapi ya apa ya aku iki. Tahu tak ngomong ngono. Oh gak.
tambah voting iku diomongi nyoblos aku ngono malahan. Begitu surak-surak hore ngono menang meneh bancaan. Iki gak. Justru nek wis iku mang dadi kiai menjadi pejabat nek wong sufi, betul sufi, iku merasa sedih. Perbedaannya kalau orang sufi sama abrar. Nek wong sufi tatkala mendapatkan iku rahmat berlari. Ya Allah, kula niki lho sampean paringi kados ngeten niki lho niki jabatan. Sungguh ini adalah suatu gak pantas Gusti Allah. Ini ngomong ini suatu kehinaan. Gak pantas Gusti, kula tasik dereng pantas mergi kula niki ya Allah. Niki kula ngono. Lari kepada Allah maksudnya itu fafiru ilallah. Dikek rahmat. Kula niki wingi lak mbek ndonga mek gedhe sih ya Gusti, kok sakniki kok sampean paring rezeki sampeyan kuwatahi sama kroco kok ngeten niki lho. Kok terus marung linjo-linjo. Lah iki tatkalanya orang sufi ini mendapatkan rahmat, dia semakin berlari kepada Allah. Tatkala dia itu dihina oleh orang lain, dia semakin bersyukur, bancaan. Nek sampean gak diwalik, nek oleh hadiah bancaan. Tapi nek oleh kesedihan, mbok ngarsullah. Memang bagi agama adalah nek dai itu adalah sesuatu kemuliaan. Tapi bagi diri yang lungguh di dalam jabatan amanah itu adalah suatu kehinaan. Bagaimana cara untuk menguburkan diri? Itu memang sulit di dalam yang sufistik itu. Wiji itu jika tidak ditanam itu akan menjadikan kuru dan tidak berbuah dan rontok. Sing paling apik jagung iku nek nandur kudu dipendem. Arti pendem diuruki maneh. Ngono ya. Nah, iku nguk cukup lihat apik. Sampeyan amal iku ngono pendemen, aja diketok-ketokno. Nek diketokno sampeyan nek dielem dipuji oleh orang lain, iku padha karo dicucuk manuk. Sampeyan iki pahala sampeyan iki mang gak iso berbuah. Ngono lho. Paham nggih? Kadang ana wong sing gurung duduk makome, makom-makomno. Duduk Gus, ngegus-ngegusno. Sakjane sing celuk Gus iku siji Gusti Allah, nomor 2 Gusti Kanjeng Nabi. Nek kon menganggap Gus mukamu yang baik, neraka. Kalau kamu memandang namanya dipanggil Gus ini adalah suatu memang adatan, sesuatu negeri atau sesuatu adatan di mana tradisi Gus itu kang mboten napa-napa. Nanging nek pondok iku mang Gus iku mang wong sing duwe anak buah santri nak nggone pucuke dampar. Mbok loro wong telu. Pak Gus, Kang, ngono. Kon duwe jaran kepang ae celuk Gus. Sing pantes celuk Gus, Gusti Allah mbek Gusti Kanjeng Nabi. Ngono. Artinya ya ojo mendewa-dewakan dirimu itu pada Tuhanmu karena ketawaduanmu itu kurang jelas di hadapan kamu. Di hadapan Tuhanmu. Karena Allah lebih mengerti dan lebih akan tahu segala apa yang terbetik dalam hati kamu yang belum kamu tumpahkan itu. Maka ojo ngegus-ngegusno awakmu. Ojo ngapik-ngapikno awakmu. Ojo makom-makomno derajatmu. Makommu iku mangcis, makom. Kasab kamu tajrid-tajridkan. Maka Allah itu akan melaknatimu. Nek wong apik iku biasa iku kaya dene pencit utawa pelem utawa mangga. Iku biasa iku disawati ambar cilik-cilik. Mesti sing mateng depos kabeh. Bocel kabeh. Itu wong apik. Wong apik biasa itu saya ini orang jujur, orang baik itu biasa itu mudah ditipu dengan orang lain. Karena apa? Orang lain, orang baik itu lebih berpositif bagi orang-orang yang itu memang sebetulnya hatinya yang negatif. Karena sudah mengaji seperti ini akhirnya setiap orang positif. Padahal kate digarong. Lah nek sampeyan niku pas pada digarong, jarene mbah kula iku, "Le kon nek dibejuk wong, nek kon eruh nek iku mangkate bejuk. Ojo sampe eruh nek awakmu iku mang sampai eruh dheweke nek eruh nek awak umang wis eruh lho ngono.
Paham ah? Aku ketok di becuk padahal aku ro, tapi aku ora karo. Iso ta ngono. Ojo langsung disengap. Kon kate becuk aku sih iki ngene-ngene ojo sakno. Sakno ojo. Pokoknya seperti bagaimana caranya kau menghindar supaya memang gak kate becuk, supaya wong ku muni, anjing sakti wong ya kate becuk ngono lho. Ojo langsung disengap. Tapi jika engkau tidak bisa mengubur diri kamu yang kuat, ya aja nganggep kau niku makom-makom no awakmu. Ono sing makom-makom no awake, ya iku di makom-makomnya kaya dene kalau berjalan dia tidak pakai sandal. Pakainya compang-camping. Dan kuplukane modele kaya sesek. Iki makom-makom no persis modele ceke kaya wong sufi. Padahal anjane gak ono jajane. Soale rombeng-rombeng ruwek-suwek ngono iku mang. Apalagi memakai sandal, sepatu nih gak ono bekeyak digawe. Cek dianggap kaya wong teramanah yaiku wong sufi. Yaiku ada orang yang mensufi-sufikan diri mergo wis tau ngaji kaya ngene iki akhire macake kaya dene modele wong gimbal, nggimbal kaya wong iri modele. Biar supaya agar dianggap orang seni. Aku tak modele ngene rek wong seniman ngene, ngono lho. Iki seni. Aku puluhan modele kaya molem, laken, sing modele kaya ngene, sing iku berarti wong seni. Biasa wong seni. Lah iki modele wong menseni-senikan, mensufi-sufikan diri. Cek dianggap iku mang di dalam penyamaran. Sejatinya itu bukan dalam penyamaran, tapi kemasyhuran di dalam penyamaran. Mencari kemasyhuran di dalamnya, penyamaran. Paling lebih bahaya lagi itu. Agar supaya orang-orang yang lain tidak akan tahu. Karena bukan pelaku sejati. Pelaku sejati itu apa adanya, nyanya Allah, nya. Bukan adanya, nyanya kecil, apa adanya, nyanya Allah. Wong jadzab, wong zalail, ojo dipadano ambek wong sing mensufi-sufikan diri. Gak paling ngono-ngono gawe cerita, gawe adegan, gawe pemeran, gawe peranan, mensutradai dirinya agar supaya orang ini dianggap wong sufistik. Padahal ini bukan pelaku yang sejati. Naudzubillah min dzalik. Hati-hati nih haji. Jangan selalu untuk menganggap orang ini wong sufi. Bagaimana cara untuk melihat seperti ini? Apakah dianalisis dengan suatu logika atau dengan hati? Sesungguhnya seseorang yang ini tadi kalau peninggalnya memang tajam, hatinya itu kenceng, akan bisa melihat wong iki mang walaupun wong iku mang nggawa mobil, wong iku mang sumringah, enggak taunya di situ orang sufi. Terbalik sekarang itu. Kalau yang dulu ada orang nanti sebetulnya iki kata ane wis gak tau ngaji iki rada kepentut-pentut nek ngaji yo. Kata ane kok suwe ngono. Wis gak apa-apa karamu. Aku tak ngaji ambek pangeran. Wis katon kayang. Nek biyen zaman biyen iku duwe ilmu kerajaan, duwe wis nggih pakaian sandang pangeran anu ditele. Mlaku namanya Siti Fatimah radhiyallahu anhuma. Iku ambek namanya Sayyidina Ali. Ada cerita seperti itu di sufistik itu. Padahal iki wong sugih. Mulai Irak nanggone Sam mlaku. Iku lho kemul-kemul. Sampai ketemu sama orang lain, kamu itu kenapa? Kok kamu buang baju kerajaanmu itu? Karena aku masih belum merdeka. Belum dimerdekakan oleh Allah. Karena saya ini adalah hamba, maka saya harus berpakaian seperti hamba sahaya. Bagaimana berpakaian seperti hamba sahaya itu? Ya harus seperti ini. Sufi, tasawuf. Sauf dari kata tasawuf, sauf
dari kata sauf, kata dasarnya saufi. Artinya suci. Lamuno dhewe iku mang campur peceren koyok dene cacing, tapi nek dijabut cacing iku gak kena lumute peceren. Lho iku lho. Dia terisolasi dengan kenajisan itu, walaupun dia itu masuk ke dalamnya iku kamare rumnya doli, tapi dia jauh dari nafsu birahi orang-orang doli. Dadi sak sapane wong sing hubud dunya ya demen donya iku bakal dadi kaulane dunyane, yaiku mang sing sapa sing seneng demen sing mementingkan yaiku Allah, yaiku akan dadi kaulane Allah. Diwali maneh sak sapane wong sing iku mang demen-demen dengan kemasyhurannya, dengan iku mang kepangkatannya, maka wong iku mang dadi babune pangkat iku. Makanya nek wong sing sufistik sing sejati iku tidak mempunyai konsep, tidak mempunyai planning, tidak mempunyai takbir, sing duwe konsep Allah. Wah meneh aku digawe cerita Gusti Allah ngene mbok ngene apa jare Allah. Saiki ya wayahe saiki. Ojo lah apa meneh aku ngene meneh ben ngene, mari ben ngene terus aku ngene. Ojo. Seakan-akan kamu itu bisa mengatur diri kamu sendiri. Iki ngono kamu cek kemenungsan. Masalah ala Sayyidina Muhammad. Pada zaman Imam Ghazali nyamar dadi wong sing ngusungi kulite sapi, sing iku mang cek teles kotos-kotos. Mantep rek. Kono ngusungi ngono. Kotos-kotos. Syekh Abu Husairi Asyauri niku nggih nyamar. Nyamare iku dadi wong tukang ngombeni wong, nggo banyu, sampean ngombe ngelak sapa ngelak ngombe. Ngaponi pasar. Iku wali Allah, wali. Wali Allah. Gurune maneh ana sing kerjane manol, ngerti manol? Angkat-angkat kuli nanggone iku mang. Tapi ongkos nek diupahi iku mang didemdono wong sing gak duwe duwe. Tukang becak. Aja mandangno biyen iku gak tukang becak, gak. Tukang becak, wong ngarit sapa wae sing yo mangkane dhuwit dikene magrib pas entek. Iku wali Allah. Malam yadhar karomahtu ba'da wafati. Malam yadhar karomahtu, malam yadhar sak sapane wong malam yadhar karomahtu matu karomai ba'da wafati yaiku sak marine badane mati yaiku wali. Sampe Imam Al-Ghazali ku wong sing dungdeng kate diperondong ambek wong-wong. Ambek wong para ulama kabeh sepuh kabeh 100 ya. Kate ditakoni. Takoni hal makrifat yang lebih tinggi lagi. Lah ngono iku gorong takon mung ditakoni tok situ. Engko mah dijawab situ. Ngene. Sing karo ditakokno le jawab apa situ ngono. Iku mengakui bahwasanya memang ujane orang hebat. Lah iki ono gurune maneh. Sampe ditakoni, "Wahai Imam Al-Ghazali, panjenengan iki lemah guru ten sinten?" Lho alah. Kon ngerti pasar Dinoyo iku. Nggih semerap. Sing sore KRS iku nggih. Ya iku. Lha niku sing dandani Bekiya iku, ya iku guru kula. Masya Allah. Wong sampean duduk guru. Iso titik-titik ngono wis ngetok-ngetokkan diri. Gurune Imam Al-Ghazali sing wong hebat iku lho. Iku lho nyamar dadi wong tukang Bekiya. Lah iki ana wong lasem jenenge Maman. Dia tampak kewaliannya. Sampai tampak kewaliannya. Sehingga dia itu sujud dening Allah, nyuwun wafat, sujud dening pasar mati. Ada apa dengan gerangan Maman iku? Pas nenggone jenis biasa usung-usung nenggone pasar. Semerap nggih sung-sung di pasar becak deket nggone apa jenenge? Dagangan-dagangan ngene. Karena perpekan. Meneku perpekan Maman benjing tuwun tulung. Dagangan kula niki lak rada kathah nggih. Benjing sampean tumut ngusungi sampean salep ten ngene bedak kula nggih. Semerap bedak. Mangan pasar. Insyaallah. Situke mana ya ngono? Maman benjing sampean nggih. Insyaallah. Maman ngonten lagi benjing bayam kula kali niku anu insyaallah.
Loh, dengan begitu iku mang ada beberapa puluh orang itu tadi dengan jam yang sama. Iku malu ditakoni. Loh, sampean kok dagang sampean sapa yo sing ngusungi Mbah Man? Loh, mosok sih? Lek sampean aku ya Mbah Man. Lek sampean iki Mbah Man. Ada orang berpuluh-puluh mengakui bahwasanya Mbah Man pada waktu itu bisa mecah 10 sampai 20. Ngusungi ngono mah. Saking sampai ngejer aku soalnya mecah dadi 7 ae. Gak kuat. Lah iki jarene Mbah Man, Masya Allah Gusti, salah nopo kula niki kula nyuwun mati mawon saniki. Akhirnya mati sujud di tengah-tengah pasar. Al-arifu kainun ba'in. Nek wong abror ingin mati nang masjid, tapi Mbah Man waliyullah, iku wakil kekasih Allah. Mati ini yang ngene pasar. Painten kelelakan jendela cekap semantan atur kawula. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.